Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Ing dinten Rebo Pahing 22 Oktober 2019, swasana katon bungah ing Padepokan Seni Sarutama nalika tim DAI TV rawuh saperlu nindakake liputan kagiatan sanggar. Mliginipun ludruk saha punakawan bocah. Ramune tim saka stasiun televisi lokal Jakarta menika dados wekdal ingkang mirunggan tumrap para siswa sanggar. Para siswa kanthi semangat nuduhake kaprigelan anggone meragakake guyonan khas punakawan, uga paraga ludruk kanthi ekspresif lan nyenengake. Lumantar liputan DAI TV menika diajak saged dados motivasi kangge masyarakat. Mliginipun generasi muda supados nresnani saha nglestarikake kabudayan adiluhung bangsa. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.